dewe nglakoni tresno sing kaya mengkene. Ora bisa tak selaki iki wis garis sing Gusti tresno loro mekar ing ati siji. Tresno iki ora kena beda, andum tresno iki kabeh kudu padha. Tak lakoni nadyan kaya ngopo Gusti mireng tungane manungsa. Manunggal tadi siji tresno kuwi anugrah ing Gusti. Rakena tak selaki kudu tak lakoni mergo tresno kabeh ku wis suci.